Hiburan lur, tembang kali kanter gawe seneng. Kali kanter wisata neng Candi Rejo, Kecamatan Ponggok Kabupaten Blitar. Lokasine sejuk asri alami, bisa gawe gumeng hibur kiri. Kali kanter wisatane pancen apik, cocok gawe momong anak lan putune, uga cocok gawe para sinoman. Ayo dolan menyang Kali Kanter. Kali kanter gawe marem, ati ayem, pikiran yo padang. Ati susah dadi bunga, awak mriyang malih dadi tenang. Ono warung bisa gawe lelungguhan, jejagongan ya uga karo rokokan, gawe ngopi lan nikmati panganan. Kali kanter gawe seneng ati nyaman. Asik-asik.